Wicana plat nomor P7212UV sing dikaku teko Jember ambek momot 40 penumpang ape nang stan plat Surabaya Mungurase. Tepake nok kilometer 3200 arah Porong Surabaya, bis iki nglondong nok kebonane wong. Kasat Lantas Polres Sidoarjo AKP Tommy Ferdian pas ditakoki liwat HP-ne ngomong, bis PO Kencana iku mlaku teko arah Porong nak jalur kiwa. Tepake nok nggon kedadean, ujug-ujug bis iku oleng terus nubruk gadril nok jalur kiwa mbarek akhire mbrosot nok kebonan sing lemahe miring. Dadine bis iki nglondong. Penumpang 40 wong sing ana nok jerone bis blai slamet. Kabeh metu nyelametno awake dhewe-dhewe. Terus mari ngono kabeh penumpang ditumpakno montor liya nak Sanplat Surabaya. Teko ngakune Kade Sugiarto, supir bis iku mbrosote bis sing disupiri iki polahe dekne ngantuk. Gaya kepentingan periksoan, supir bis mbarek kernete diperiksa polisi teko unit laka lantas Polres Sidoarjo. Sauntara iku batange bis apes iki ape dievakuasi. Musyanto Primadi, JTV.